wetan padang moncar dinoner kekunang surem sorot tetan padang Pitono suwah tegese ilang ngarep mengku redi sepi Data Pitana yekti wanciang prayoga kinarya memuja mring Gusti kang murbeng dumadi Ranta sumeblak surati Sang Hyang Pratangga Pati ing barang wetan hanalai ginapit gunung temeh tumrawung sorot lembayung sumemburat anglir socaning uga rapuh anenggih nggilaring mangke jagating para dewa ketingal aram-yang jagat wetan ketingal moyo jagat kula nekti dudu soroting surya candra ndarum yang kartika sarta dudu tejaning pandhita kang ngalagya mesu brata ananging datan kading kang ginupit ing dalu mangke imbang-imbang ing ngarep Capada Tanana sami kejawi amung gumelaring Kahyangan Suralaya ya ing Jonggring Saloka Junggiri Kaelasa Mundaran Dirbawana ya ing Paku Jamur Kataliwarna pramila sinebat Suralaya mengku werdi jagating jiwa luhur sinebat Jonggring Saloka awit sasana ingkang sinung cahya sumara pindha Saloka binabar Junggiri Kaelasa iki dumunung wonten pucahing gunung Himalaya Mundaran Dirbawana teged jagating pamuja dene Paku Jamur Kataliwarna satuhuing ngriku dadya sasana paugeraning pangesti ana padang dudu padang ing raina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan boga ora karaos lesu datan unjuk ora salit saben-saben namung kaperbawan kuku sing dupa menyang ratus guru cendana amrik kang ngambar-ambar ganda arum sumebar meh Prabawa rasa mulya pemangun manadu para turta sinembah sadawaning para brahmana masu putring ing samya ngucap japa ngidung mantra mayu hayuning bawana pramila datan namo kalamun Suralaya tan wonten araos sangsaya sinangsaya wada winada anane mung nikmat mupangat satata nedya nyarengi mangsa palguna hari Respati Iwang jagat nata miyosini maka wonten madyaning bale Araras Marti Kunda Manik
lenggah munggring dampar sila pondo waru binangun tedaing sami ngampil rerenggan upacaraning kadewatan tuwin eden-eden kasuwargan kayu klepuh dewa Ndaru Jaya Ndaru Debok Swasa gedang mas pupus cindhe puspita parijata kencana Olombok terong isi mutiara sarta datan kantun dedaharaning para Jawata nenggih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala ing pagedungan Hyang Giripati Daton nenging penggalih lebet wonten perkawis ingkang sinimpen jero kalbu tumenga atampel wentis apebah jaja tumungkul atampel wentis penawanging netra tebih mangarsa kagagas tansah hanaraluwi dangu sang sayaning dangu pinupus pepuntoning griya pinasrah ring jidaring kepasten mangkya darat sating praja kawuryan wusana
Silas tuti Sujono Sarjana tandaning dumati Sinarado Ore kalenggan samangke panjenengan kula aturi pinarak lenggah ingkang prayogi langkung rumiyin awit menika wonten sowanipun Yayi Permoni ing Sitinggil Binaturatrata mriki Kakang Resi Narada. Oh inggih Adi Guru inggih monggo menawi badhe sapet jagong utawi pawan pangandikan laman ingkang garwa Batari Durga. Monggo, Adi Guru monggo. Kakang Narada nuwun inggih. Yayi Permuni janur gunung kadingaren beneh kelawan adat saben jeneng kita munggah ing Kahyangan Suralaya tanpa pariwara ana wigati apa Yayi? Mara gage matur kelawan jeneng ulun Yayi Permuni keparenga matur duh kulun Bathara Guru sing macesemban kula inggih garwa kula inggih bojo kula Purwamadya Musana samendang datan karempit mbok menawi anggen kula matur wonten klenta-klentunipun duh pukulun kula nyunaken ing samudra pangasami saderengipun matur keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk sandhap pepada paduka duh pukulun. Iya Durga iya. Us ulun tampa tiba sapadha-padha are palungguhan samengko mara gage matura apa sing dadi lekas kita Yayi? Duh pukulun tobat kraya-raya anggen kula sowan wonten ing Kahyangan Suralaya mriki mboten wonten sanes kejawi ngraosaken awrating manah kula ing kahanan samangke abote kaya ngungkuli nyangga bumi pukulun.
Lah tek elok temen. Durga. Sing mbok penggalih ku ya apa? Nganti pikirmu abot kaya penggalihmu ki abote ngungkuli nyangga bumi kuwi jalarane apa? Jalaranipun nggih Kang Putra Dewasrani Pukulun. Dewasrani ya gene. Nggih, ingkang Putra Dewasrani menika labet sampun paduka jumenengaken Alendra wonten negari Tunggul Malaya. Parantine rinaos tasih gotang menggahipun ratu. Labet dereng gegandingan garwa Prameswari. Duh Pukulun, Pukulun. Ingkang Putra Dewasrani ripalenggan samangke nembe motah. Rinten pantaraning ratri mboten kendhat dados tiyang ingkang kundha napa-apa. Dewasrani sampun kepengin mungasi jejakanipun, kepengin nambut silaning akrami. Duh Pukulun, batobat, tobat. Durga, wonten dawuh kepasanging yogya katuju wingenu. Alamun to Dewasrani wis kepengin bakal mungkasi jejakane awit ana ngendi parane kang wis dewasa mesti bakal nglakoni omah-omah. Kabeh mau wis jeneng lumrah Durga. Mara gage matura wanita ngendi kang dadi weteng ati si Dewasrani. Nuwun sewu Pukulun. Menawi namung lamang kita ngarto padha kewala, mboten badhe mundhak atur ngasanipun paduka Pukulun. Lah banjur sapa ingkang dados weteng atinipun Dewasrani? Mboten wonten sanes kejawi amung mitutari saking kahyuwangan swarga dahana atmajanipun putra paduka pun Bathara Brahma nenggih Betari Dirsanala. Duh Pukulun. Brahma reh manguswa umyong ambreng kadi karunaning kaswasihaning marga memalatgung risang kanta wastrat maca leng-leng lalu hangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Humyus Amara wahyanto Durga mesti wae jeneng kita wis ngawuni-ngani lamun to Dresanala mawus ginarwa pamadyaning Pandhawa ya si Harjuna. Ari palungguhan samangke mara gage muduna dawuhna marang Dewasrani kinen upaya wanudya liya ulun saguh mala keramakake nanging aja atmadane kaki Brahma ulun ora ngeparengake Durga. Duh Pukulun, tobat. Wong ngepatosipun putra Paduka Dewasrani menika mboten badhe kelampahan dawuh Praman Dirsanala, malah kepara badhe dipun entengaken pejahipun. Pukulun. Nanging ing menapa Paduka menika ratuning Kahyuwangan Suralaya. Paduka menika jagat Kirinata ingkang ngratoni jagat. Ing atasipun dawuhaken Dewasrani kelawan Dirsanala kemawon mboten saged. Jaba Pukulun kados pundi menika? Ari kalenggan samangke kula aturi menggalih. Dewasrani menika sinten? Dewasrani menika sinten? Boten sanes inggih putra Paduka piyambak to. Lho wong anas-anake dhewe arep rabi, sik wong tuwa ora sarujuk, wong tuwa ora cocok iki wong tuwa cap apa? Mang penggalih menika. Wong tuwa sarujuk, wong tuwa mathuk kuwi kare nonton sing dadi polayanak Durga. Yen polayanak milar tatanan ing gumathok ora ngerti peranatan kang bener becik ora wurunga
Wong tuwa uga ora nyarujuki permuni. Repalunggawan samangke mara gage baliya ing Tunggul Malaya. Sepisan maneh kandhanono anakmu si Dewa Srani. Ulun Bathara Guru ora sarujuk lamun Tadrasanala bakal dhaup kelawan Dewa Srani awit Drasanala wis ginarwa pamadyaning Pandhawa si Janaka. Pripun? Panjenengan boten sarujuk? Iya, ulun ora sarujuk. Dewa Srani, Dewa Srani. Mereka banget temen uripmu, Dewa Srani. Jatari sang kapirangu ora nangkul kinempit kehempit dosananing bawana Mulai mekaten tetelo panjenengan menika mboten sarujuk duh pukulun. Iya, ulun ora sarujuk. Tobat. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pirsa dipun mangsuli. Iya, Betari Durga. Nyuwun pangapunten. Betari Durga menika menapanipun panjenengan pukulun Bathara Guru? Yayi Permuni kuwi garwa ulun. Sampun cetha. Sampun cetha menawi Durga menika garwanipun Bathara Guru. Kaping kalihipun Dewa Srani menika wajanipun sinten? Dewa Srani kuwi atmaja ulun. Dening rumangsani. Tobat. Dening rumangsani yen Dewa Srani kuwi putrane. Menapa Dewa Srani bakal ngayunake Drasanala? Sadyan Drasanala wis kinarwa Janaka, panjenengan mboten ngreka daya mboten budidaya supaya Janaka kala Drasanala kuwi dipegatke. Durga, pripun? Megatke wong omah-omah kuwi dosa. Pripun? Megatke wong omah-omah kuwi dosa. Dosa menika kados pundi bentuke, Cobi? Dosa menika menapa? Tapi kalau tak pengen ngertos, napa enten dosa niku kira-kira? Ora kaya ngono kuwi. Nyuwun punten. Wong nyatanipun Kang Putra inggih sampun tresna lair tumusing batin. Sabita monggo dipun penggalih. Menapa panjenengan boten mireng sumpahipun Dewa Srani yen Dewa Srani ra kelakon dhaup kelawan Drasanala bakal lampus diri, bakal sudut sarira, bakal bunuh diri pukulun. Kabeh mau gumantung piwulange wong tuwa, Durga. Lamun to kowe lampus diri utawa Dewa Srani kuwi kaya mangkono kuwi. Ripalunggawan samengko mara gage tuturana kang becik marang Dewa Srani ora kaya mangkono kuwi tumindake Dewa Srani, Durga. Dewa Srani. Tobat. Wong tuamu ora nyarujuki timbang kowe lampus diri, timbang kowe bunuh diri, ponibu sing mateni dhewe nggih Dewa Srani. Pun tak nyuwun pamit. Durga pandhegene Durga. Pun mboten saking kok enggal, kok tak nyuwun pamit. Durga pandhegene Durga pandheg. Durga pandheg aja dikendali. Ora sademak-demak nyapa jane. Oh nyatane panjenengan pukulun ora tresna meneh karo aku. Kebangetan. Tobat. Kaya aku ki wong wedok sing ora digugu karo wong lanang. Aku ki wong wedok sing ora ditresnani karo wong lanang. Tobat. Karepe bojone ra disembadani. Panjenengan menika kudu nglenggana, kudu menggalih, kudu mikir panjenengan menika. Dewa Srani menika ngantos sak menika urip ijen. Apa panjenengan niku nate gek ngirimi dhuwit ngoten apa nate? Tobat. Sinten sing ngopani Dewa Srani? Nggih mung kula dhewe. Tapi kok panjenengan lak mung gawe tok sing ngopeni lak kula pukulun. Tobat.
Durga, aja nangis kaya mangkono. Saru dinyuluing pasewakan wong wedok kok nangis. Saru ya ben ngapa tek dadak ngono barang. Wong wedok dik diomongi angel temen. Iya Durga. Permuni. Mara gagiri palungguhan samengku mara gagi madhep mrene lenggah sing kepenak wong ayu. Nggih kula. Yayi. Aja gelo rasane atimu. Tinimbang ulun kelangan atmaja ulun si Dewa Srani. Perkara iki aja digawe angel, aja digawe ribet. Mbok menawa kodrate lelakon bisa tinuwak kanthi srana wiradat apa wae. Kejaba ulun mung tansah nyarujuki lan ngeparengake apa sing dadi sedyane Dewa Srani. Pripun? Ulun ngeparengake apa sing dadi sedyane Dewa Srani. Menika saestu. Iya. Menika saestu paduka paring pangestu lamun to Dewa Srani dawuh kelaman Dresana. Iya, ulun sarujuk. Salah geger iki mangke. Kepangapunten. Kepangapunten adik kula, kepangapunten. Wah, gede matur rumiyin. Salah. Adik guru. Niki mangke bakal kripian dadi grojogan, guyonan dadi tangisan. Awit napa? Awit napa? Anggenipun dedapan ing antaraning si Janaka kelawan Dresanala menika sing jodhake niku nggih panjenengan, ngoten? Sing jodhake nggih panjenengan, sing kalabeke nggih panjenengan. Lah kok badhe panjenengan sing megatke niku nggih pripun panjenengan niku? Menika wonten tetembungan itu didilat meneh ngoten. Napa mboten dilali menika? Kakang. Panjenengan manut kula napa kula manut panjenengan? Wah, kula manut panjenengan. Ning ngeten. Ning panjenengan menika bener, ngoten. Yen panjenengan menika bener kula manut panjenengan. Nek sampean niku luput, sampean niku kairu, kula sing benerke. Nek sampean niku bengkong sing luruske kula, sing ngencengke kula, ngoten. Yen panjenengan mboten pas, kula sing ngepaske, ngoten. Merga awit wonten paribasan Ora sah dadak paribasan cukup Kakang cukup. Kula mboten perlu dipun tuturi kaya bayi wingi sore. Sedaya mangke menawi wonten napa napane ulun ingkang tanggal jawab. Lah, badhe ngoten. Kula menika narada menika dipun panengaken tutur-tutur. Sampeyan niku mapan wonten ing bebener. Ning yen jenengan menika mangke sing jenengan tindake tetepa badhe ndaisir saking angger-angger. Awit rikalenggan samangke wonten paribasan Sampun cukup. Yen sampean mboten cocok sampean manggolek rombongan liya mawon. Kakang Narada. Lah salah. Sik yahine tek wis pecat rombongan iki ora. Tanggapan sing arang-arange jur mbecati wae ora. Nyuwun pangapunten. Kakang Narada. Ari kalenggan samangke yen panjenengan cocok nggih manglenggah mriki. Ning menawi mboten menawi badhe kundur kula nderekaken sugeng tindak. Wah, kula ditundung menika. Iki. Menawi makaten kok tak nyuwun pamit. Tunggak waru-waru Narada ora bakal melu-melu. Pun, arep nyuwun pamit tadi kula.